Sing penting panen. Pari loro dadi panen ya alhamdulillah rabbil alamin disyukuri wae. Ora ketang duduli manuk barang ya sedekah karo manuk. Alhamdulillah. Ini di wilayah Naglik, Lokaton, Gundang Rejo dari Bapak Tani Pak Taufik. Sithik ben panen. Nggone kaya ngono loro kabeh dadi panen ya. Alhamdulillah. Karena poin 2 tani